Pantelo gending dados. Monggo. Jos. Duet rikang ngene jajal pisan-pisan iki lah. Duet. Wawuk dhewe kok duet rikang ngene. Asik. Eo, eo. Ewas, ewas, ewas. Dewi yo yo yo. Nicil mbok mak. Hah? Pacar? Ya aja gue pacaran si sekolah. Iya. Hah? Iya urung oli nama make kok. Lah ya ora apa-apa. Jaluk sangune ramane ngesu nggo sekolah. Ya. Sementara sih dilarang pacaran disit. DP disit. Ya, matur suwun ramane. Tambah maning sing abang. Amin. Nah, bener-bener dong Amerika. Enggak dari sing abang. Mantan Apa? Silir-silir ono ing pantelo gede. Yo, asik jajal tak intip. Aja ngintip. Oh, si Aki ki. Si dong. Iya. Anu dipersiap nakat wingi li. Oh, nggih, monggo. Iya. Lanjut. Nah, mantan Tarik maning. Tarik maning. Aduh, nerecel temen. Lanjut. Oh, dentang nasisan. Matur suwun kakine. Nah. Silir-silir ana ing pantelo gendi.
ora ya. Kami karena iya dadi Matur suwun Ah. Kak Kinek.